sengaja. Kadosta ingkang dipunlampahi dening para siswa MTS Negeri 5 Sleman. Salebeting krida menika, para siswa sungkem dateng tiang sepuhipun piyambak-piyambak lan sesarengan damel kelontongan kupat saking janur. Supados mangertos dateng maknanipun, pramila saksampunipun sungkeman lan damel kelontongan kupat dipun adani sarasean utawi ngobrol pendidikan Islam sesirah madrasah sebagai penjaga budaya bangsa. Sarasean kasebat kanthi tigang narasumber inggih menika Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman Aji Wulantoro, anggota DPRD Sleman Sadar Narimo, lan Kabid Madrasah Kanwil Kemenak DIY Natsif. Salebeting sarasean menika ugi dipun rembak bab wigatinipun generasi muda memetri budaya tilaranipun nenek moyang. Awit lampahing budaya inggih boten cengkah kalian piwucal agama Islam, keporo budaya inggih dados sarana ampuh kangge manunggaling bangsa. Satemah maneka budaya tilaranipun nenek moyang inggih wigati dipun pepetri. Miturut Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sleman, Sakban Nuroni, gerakan budaya sunur utawi sungkeman siswa dateng tiang sepuh sarta damel kelontongan kupat menika mboten namung dipun adani dateng MTS Negeri 5 Sleman kemawon, nanging ugi dipun adani sesarengan dening selangkung ewu pelajar RA Madrasah Ibtidaiyah MTS lan madrasah saking 123 madrasah sak Kabupaten Sleman. Nggih, menika tujuan penuh. Tujuanipun inggih menika gegesan budaya-budaya ingkang sampun tatah dipuntilaraken dening generasi mudanipun. Inggih menika sungkeman kalian budaya damel kupat saking janur. Kangge menapa? Nggih kangge mengangkat malih nilai-nilai ingkang wonten ing sungkeman lan wonten ing kupat menika. Salah satunggaling anggota DPRD Sadar Narimo nampi kanthi remen wontenipun gerakan budaya mlebet madrasah kados mekaten. Kejawi minangka sarana manunggaling bangsa, cacaaning budaya ugi saged dados sarana kangge pendidikan karakter. Awit saking menika, maneka budaya utama tilaranipun nenek moyang perlu dipun gegulang dening sedaya generasi muda kalebet para siswa madrasah. Pisan minangka anggota dewan provinsi DIY, kaping kalih minangka alumni SU, kula SU mengapresiasi atur penghargaan ingkang tinggi ingkang sae dhumateng madrasah Sanayan Negeri 5 Sleman utawi MTS Hidupian ingkang sampun ngawontenaken kegiatan ingkang SU niku mujudaken Subardi Jogja TV.